jatuh iki. Oh gak, Aku gak terima aku. Aja keren ini. Apa ya? Sulukil amin atau caukil everybody. Kok ngerti jeneng asline? Sulukil amin. Wis kenal sebelumnya. Mas Dono juga sudah kenal. Kenal. Jadi dia ini beberapa kali sopan. Sopan. Main film. Sopan. Ini sudah kenal ya teman-teman ya. Haji nih ngono. Sopan. Oh pernah main film bareng ya? Juniorku iki. Wis juniornya Dono. Juniorku. Dalam industri perfilman juniormu Dono. Junior. Oke. Film stand up junior. Junior. Okil pas pertama kali gabung stand up ngomong, "Kon nek ndelok arah stand up nang Jawa Timur ketemu aku. Awakmu nang Tebu Ireng oleh Gus. Tapi nek nang stand up aku Gus iki." Iya. Dono sing diajeni. Gurune. Salim. Oke ndelok lho, kok meneng ae. Salim rek.